Hei Cah, piye kabare? Muga-muga sampean kabeh sehat-sehat wae yo. Dino iki sampean bakal sinau bab ngoko lugu lan ngoko alus. Kanggo sing durung paham ngenani ngoko lugu lan ngoko alus, ayo disinaoni bareng-bareng yo. Sing kapisan yaiku ngoko lugu. Titikane ngoko lugu sing angka 1 nganggo tembung ngoko kabeh. Dene sing angka 2 digunakake ing antarane wong sing umure luwih tuwa marang wong sing umure luwih enom. Tuladhane wong tuwa marang anak utawa guru marang murite. Titikan sing angka 3 digunakake ing antarane wong enom marang wong enom utawa sing saumuran. Dene sing angka 4 digunakake marang wong sing duweni sesambungan raket. Tuladhane kanca raket. Sing kaloro yaiku ngoko alus. Ngoko alus kuwi gunane kanggo ngurmati wong sing dijak guneman. Titikane ngoko alus sing angka 1 nggunakake tembung ngoko lan tembung krama inggil. Dene sing angka 2 sing dikrama inggilake yaiku perangan awak. Tuladhane sirah, tangan, sikil, untu, lan sapanunggalane. Banjur sandangan. Tuladhane yaiku klambi, kalung, ali-ali, lan sapanunggalane. Banjur kriya. Tuladhane mangan, ngombe, lunga, lan sapanunggalane. Sing pungkasan yaiku tembung sesulih. Tuladhane kowe dadi panjenengan. Titikan sing angka 3 digunakake ing antarane wong enom marang wong tuwa sing diajeni lan duweni sesambungan raket. Dene sing pungkasan anane sesulih mu lan ater-ater kok diganti karo tembung panjenengan. Tuladhane bukumu dadi bukune panjenengan. Gatekno ukara iki. Ning kene ana tuladhane ngoko lugu. Rambutmu wis dawa. Nah, miturutmu tembung ngendi wae sing perlu diganti supaya bisa dadi ngoko alus? Sing perlu diganti yaiku tembung rambutmu. Amarga rambut kuwi kalebu perangane awak. Yen didelok saka titikane mau, rambut kudu dikrama inggilake. Krama inggile rambut yaiku rekma. Dene sesulihmu ya kudu dikrama inggilake. Dadi panjenengan. Mula yen diganti dadi ngoko alus, rambutmu wis dawa dadine rekmane panjenengan wis dawa. Ukara sing kaloro yaiku apa kowe wis mangan? Nah, miturutmu tembung ngendi wae sing perlu diowahi supaya bisa dadi ngoko alus? Yo, bener. Yaiku tembung kowe lan mangan. Kena apa? Amarga kowe kuwi kalebu tembung sesulih. Dene mangan kuwi kalebu tembung kriya. Mula
kowe lan mangan kudu dikrama inggilake. Krama inggile kowe yaiku panjenengan. Dene krama inggile mangan yaiku dhahar. Mula yen diowahi dadi ngoko alus, dadine apa panjenengan wis dhahar? Ukara sing katelu yaiku kucingmu njaluk mangan. Ukara ngoko lugu kasebut yen diowahi dadi ngoko alus, dadine kepriye? Wangsulan sing bener yaiku kucinge panjenengan njaluk mangan. Kok bisa kaya mangkono ya? Amarga krama inggil iku ora bisa dienggo ning awake dhewe, kewan, lan tanduran. Mula sing dikrama inggilake mung sesulehmu wae. Kriya njaluk ora perlu dikrama inggilake. Gampang banget toh? Gampange sinau basa Jawa.